Hari ini kita pakai masker secara harfiah, jaga kesehatan. Yang kedua, pakai masker artinya jaga lisan. Ngomong ya ana filtere, ngomong ana saringane, mikir disit nembe ngomong. Aja per ngomong nembe mikir. Gak bisa status WhatsApp ora usah nyindir-nyindir. Sing disindir ora mikir. Tanggane macam arep melu kesindir. Sing dirasani wong siji, sing kerasa wong sing alam bumi. Ti, Siti rungokna. Belajar Bu nang omah ngomong sing apik. Aja mau nyelak kutak, dume anake wong sugih, dume ayu, ari sing lanang nyepelekna ngomongnya ala. Pak, sampean jadi bojone nyo rasa kangen polah. Rika jadi bojone nyo kan modal kolor-kolor tok. Ya lo, wong lanang dikaikukna nelangsa ora, Pak? Larati, bapane jabe modal kolor-kolor tok tapi kan ana isine. Pasar melunggu yuk. Aja sampai Bu, fatayat muslimat, wong wadon gentak nyentak karo wong lanang. Wong lanang kok sampai diseneni nasi wadon, apa penyanti nganti digentak. Wong wadon kok ngomongin nyel kutak elek karo wong lanang. Hilang wibawa suami, hilang karisma seorang kepala rumah tangga. Belajar ngendikan sing sae, matur dijaga. Mulutmu adalah harimaumu. Keselamatanmu berada di dalam demo. Ngomong kudu nganggo waton, aja muaton ngomong supaya lisan kita ora menyakiti hati tiang sanes. Rawuh haring kondangan kabeh dirasani. Kondangan wedang teh. Rasane lang alor lang ngidul kaya uyuh jaran. Ngerti-ngertine rasane uyuh jaran. Sing hajatan wong sugih nyembeli wedhus satene gede-gede diomong mamer. Sate bisa kebel-kebel. Niat ngelulut ditelak apa? Satene cilik-cilik dirasani hi wong sugih kok pelit. Sate sekutil-kutil. Ye kutile sapa di sate? Hajatane mantenan, pengantin wadon ayu sing lanange ala. Ya dirasani. Ya Allah, ki pengantin wadon ngimpi apa? Ih, bocah wadon ayu ayu grandong anyang-anyangan. Ya Allah, giliran pengantin lanange ganteng sing wadone ala, ya dirasani. Pengantin lanange picek. Takon senenge nyelekiti ati, ngerti-ngerti tanggane taunan bocor meteng-meteng, ngene takon nglarani. Ih, taunan bocor meteng-meteng. Ki sampean sing mandul apa bojone sing ora urip? Ngerti-ngerti anak kita gane tahunan nurung bojo-bojo menit aku nyelak utak. Hihi, anak kita gane perawan tua. Dulu ibu 12 tahun 15 tahun nikah itu hal wajar. Ini 2022 guys, udah gak ada bahasa perawan tua. Hello. Deweke, deweke. Nyengiti nemen. Kini nembian lagi pengajian ngarani bunya ini perawan tua kini nembian lagi. Yakin wong kerajaan kreotok. Sorry maaf ya, aku 26 tahun nurung bojo bukan nyora payu, sorry hello. Sing antri pirang-pirang. Gari milih wong aku durung karep. Kula sing durung karep. Sing lamar aki wingi kula menembe dilamar karo pengusaha batu bara. Saking Kutai Kartanegara Kalimantan Timur tak sombong karo wong kerajaan sedhela lagi nyong. Perawan tua, perawan tua. Cuma non saya bu, kabeh mau gue perjalanan hidup, gue kulo pelajari barang. Dheweke yang lamar ngomong iki mumpuni, aku ngeliat bojo kerasa pati ayu lah pada merongos ora apa-apa. Ngelamar tapi nyelekiti hati. Ya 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 ora apa-apa sih. Jujur memang menyakitkan. Jujur menyakitkan. Jenengan ireng, tudang teng kuteng mesti mangkel. Mangkel. Jenengan lemu, tudang brot gembrot, enek rasane. Nyong merongos ya kan?
dendang ngos merengos bededek wetenge. Sing diomong merengose sing bededek wetenge nyong rasane kesuh. Jujur memang menyakitkan. Tapi dheweke ngomong ya tak hormati bae Bu, jenenge manungsa kan pilihane warna-warna. Ana sing ngomong pada-pada ora ayu, sing penting aling ibadah. Soalnya ngertine maisyah, tok ngertine kerja, tok. Makanya golek bojo wong wadon sing bisa ngimbangi ya kuwi wong wadon sing aling ibadah. Syukur ya aling ibadah, ya ayu bening langsing glowing putih. Yang ana bojo karo bihun. Ya kan bening, langsing glowing plus lunyu maning. Bihun. Kula jujur kemawon, tesi ta'alum teng pondok, tesi ngaji, lajeng kula nggih tesi kuliah. Kuliah kula mau nembe lulus S1, kepeng lanjutaken S2. Nek pancen kula wis geblet nemen kaya kowe ya. Geblet nemen kuwi darurat kaya kowe ya, Bu ya. Darurat kuwi apa ya bandreng-bandreng. Nek wis pancen bandreng nemen, wis kawit SD kula nikah. Wong sing kula dilamar kawit SD. Tapi kan kalau dereng karep, karena kalau udah prinsip, umpamane anten putane jenengan teng mriki nganti 28 tahun, 29 tahun, 30 tahun durung bojo-bojo, jenengan mungkin ya bingung dadi wong tua pastine. Tapi udah ora payu-payu. Emang dagangan buat anak kok coba-coba, hello. Cuma mungkin dhewe prinsip, prinsipnya mungkin begini, kula tak sekolah dhisik. Kok tak nyeneng nah wong tua dhisik. Mungkin dhewe prinsip begitu. Tak golet pengalaman tak kerja tak seneng nah dhisik keluargane kula. Kula kepengin kula kan adine kula rumin ya Allah. Kula tesi kepengin kiambek. Sampamane nginjang kula dhewe bojo unyong garing golet insyaallah gampang. Tapi nek arane jomblo wis dhewe pengalaman dhewe ilmu wis bisa nyeneng nah wong tua, wis bekti karo wong tua ora usah mawi dadak golet, malah digoleti nggo goletan hidup jomblo. Dheweke dheweke ngomong aja nyelak utak. Mangkana yuk minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairon aw liyasmut. Sing iman karo Gusti Allah, iman karo dina akhir, hendaklah matur sing sae, mboten saged matur sing sae, lewi pecik men, lewi pecik men.